Kowe aja watoni somu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Tundang bal ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati ya tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora sah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu nguleke bapakku wis wancine tekane mati, wis wancine dadi wong tuwa, ming antri modar. Kuwi nang atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sapenake dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku ing nguneke bapakku arep modar. Bapakku antri tekane mati. Anggepmu apa? Wong mati kok ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksak modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Kang. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong iki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka kamar teturon ning kursi jane karo enam-enam pikir ki kok piye? Ki kok gek kepiye? Aku entuk dalan wong anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti ning dalan. Anggepe apa? Apa ora aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora nek papane wong neter kadidayan. Babo. Babaro. Ayo. Kowe arep apa saiki? Kowe arep apa? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mbayang para Pandhawa. Kena mbayang pustaka Jamus Kimasada marang karangan Demur nggo tampa bapakmu. Ning Langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Hah. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Kimasada ning Darawati rasa dibalekke. Waten iso nglangkai kuwandane Petro. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa dengkulmu ora. Engko gek tak susul. Ora metu coba glendang negara. Ayo metu coba Raden. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Nyuwun Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu Ndarawati dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka rayi paduka ngaturaken pasegan wana krami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat nangis tungkara wayah Bathara jagat nggih Yai sakalang bombong raos sing maneh iku ning neraka ing Ndarawati dupi kula tampi timbalanipun ngadhang kula Yai Prabu Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma akarya bombong raos sing manah mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing neraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaskecak nuanggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawula nokna nunggih Yai kula kinten mboten kirang prayogi pisawanipun ing neraka ing Dwaraka dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma miwah Koko Prabu Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa
jagat wasisaning Bathara Wayang tur jagat Pathi Indra Jaladewa. Yai tansah pinanganing kawidadan liring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura wonten Brajeng Amarta. Durga mendhak kala sirna anggen kula ngabiyantur ngersa paduka Yai Prabu Darma Kusuma namung keparenga ingkang Raka ngaturaken salam taklipipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Amarta. Yai Prabu Darma Kusuma kula tampi Koko Prabu Akarya Bombong raos ing manah mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah kaical mejigo lawan pekewu Durgama Sangga Runggi Koko Prabu ing Mandura. Yai Prabu sampun boten kirang prayogi pisowanipun Rakanto ing Mandura dinten sak mangke menika. Yai Prabu Darma Kusuma Kadang kula Yai Prabu Puntadewa. Wah Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuru Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo sira Siadi ngaturke sembah lawan pun Kakang. Mestine tinemu Taruna ngaturke sembah lawan Kadang Werkudara. Kresna kakangku apa? Yen piranganing para nayaka Punggawa munggah Yai Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah lawan Nata ing Darawati. Tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging sing gedhe pangapuramu ya Dimas, yen Werkudara ngaturake sembah lawan Nata Darawati, paripaksa sembahe Werkudara ora tak tampa Dimas Haryasena. Apa aku nandang kleru? Apa aku nandang luput lawan kadangku ing Darawati? Yen to pancen aku nandang kleru dosa apa ing bakal ndak sandang? Aku ora bakal silaton kowe bisa nuduhake dosa luputane Werkudara. Werkudara apa? Satemene Siadi ora nandang luput lawan pun Kakang, nanging jagat ing kabeh padha nekseni ora ana ingkang wajib sinembah dening kadangku Yai Werkudara. Kejaba mung Sang Mahardi Kengrat ya Sang Ruci Bathara. Lah kok beda karo saban-saban ora kaya dina iki Siadi ngaturke sembah lawan pun Kakang. Mongko kondange aja kok jamak lumrahing titah semantah. Dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok Siadi ngaturke sembah lawan pun Kakang, mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahing Werkudara, ana apa-apa ingkang tak sandhang. Mula supaya kabeh tinemu samet ora ana swiji apa, sembahing Werkudara ora tak tampa ning pangestune pun Kakang tampanana. Ora sudi. Lho. Dasarmu apa ora nampa sembahing utawa pangestune Nata Darawati? Kowe sing tinemu werda ora nampa sembah sing tinemu mudha. Tangeh lamun wong tuwa menehi pangestu karo bocah nom Dayanana. Mergo kowe ora nampa sembah karo sing enom, wis ora sandadak pengestonan. Ora sandadak ngaturke sembah bekti. Kowe mateka dhewe, aku mateka dhewe. Werkudara, nggih. Yen kaya mengkono tegese wis ilang tabeting pasduluran antaraning Siadi lan pun Kakang. Apan kowe sing marahi ora nampa sembah Werkudara. Ya wis saiki ngene. Ora ketang sesak rasaku, ora ketang rada tida-tida penggalih pun Kakang nggone nampa sembah Werkudara. Sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa, pangestuku tampanana. Wenehno ngono, kapan-kapan tak jupuke. Kusik to, pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki? Pangestu ora bakal bosok, pangestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembah Werkudara, lah tak mbok perceka. Tur kanthi kepeksa atimu, mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis. Mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Kresna, luwung keparing dawuh tampanan sembah Werkudara. Werkudara nggone ngaturke sembah lahir batin kok dadak mbok perceka werna-werna. Werkudara, nggih. To pancen kaya mangkono, sembahmu tak tampa lahir batin, pangestuku tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Pangestune Kresna, kakangku Dayanana uripe Werkudara. Dimas kadangipun Kakang ya ngaturake panuwun Yayi. Ya tiba padha-padha. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuru. Wah, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuru. Bule kakangku. Koko Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak. Lho. Dasaripun menapa? Gusti to, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Kusuma Waning Pintu wasi Dara Anaka Krasana. Balarama kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon. Kabeh wis padha ngerti ento aku ki bule. Ning mbok ya diucapi ana sanggon-gon.
Isin dipirsani para nayaka Punggawa semenyake. Mbok ya nyebut Baladewa ya apik, Balarama ya apik. Kok bule lho, Werkudara? Nggih. Mbok ya aja bule to. Ngerti to yen to bule iki sirikaning Koko Prabu Mandura. Lah kok mbok sebut sak nggon-nggon kabeh padha prisa yen to Koko Prabu ki ciri getheke bule. Aja nyebut bule marang Koko Prabu Mandura ning nyebut to asmane sak liyane bule. Nek bule iki nak mirang-mirangke to njaluk tulung balen ana ping 1000 wungkas. Werkudara leren kowe malah bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora seneng wujud bule, kowe aja nutuh karo Werkudara ning nutuwa karo sing gawe urip. Apa kowe ora kelingan wong urip ning alam padang kuwi dagang tuna andung bathi. Yen tuna sing dibakula yen bathi-bathine sapa sing diduk? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, mung nglakoni urip paringane sing gawe urip. Mula wujud apa wae tampanen kanthi lega-legawaning ati. Wujud bule tampanono kanthi bungah. Nadyan kowe diparingi cacat tampanono kanthi bungah, merga wis diparingi urip karo sing gawe urip. Kena ngapa dadak gresula yen pancen kowe ora seneng wujud bule? Kowe aja ndukani karo Werkudara ning kowe gugato ning kayangan. Kowe gugato karo para dewa, gugato karo sing gawe urip. Wujud bule kok emoh. Wah, yen ngono nggonmu urip saksuwene tekan dina iki atimu gresula, atimu ora ikhlas ra iso nampa. Tegese nadyan kowe itu minta apik kaya ngapa nek uripmu tansah gresula, dosamu tumpuk mati timbun. Wis. Malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Ya, Werkudara. Tak tampa ngendi wujud bule. Ning aja nduk sebut sanggon-nggon ya Yayi. Aku isin. Kena ngapa dadak isin? Wis nyatane wujud bule kok dadak isin. Gelem aku nyebut bule, ora gelem, ora caturan, ora apa-apa. Ya wis gelem. Wah, ngono kok dadak kangelan. Koko Prabu senengane ya merceka rembug kok dadak ya Werkudara. Sembahmu tak tampa pangestu pun Kakang Tampanono. Ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu. Sembah kula kunjuk Arjuna tak tampa Koko Prabu Mandura. Sembah kula katur ya Janaka tak tampa pangestu pun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Koko Prabu sembah kula kunjuk, Koko Prabu sembah kula kunjuk. Nek kula sedewa ndak tampa pangestuku Tampanono. Ya pinten tangsen. Ndak tampa pangestu ning pun Kakang Tampanono. Iki kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Menika kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan Koko Prabu. Mboten anggo kasekecakno anggen dika lenggah. Iya. Pinten tangsen kaya wis ora kepenak pratanipun Kakang Indrawati Mraja Ngamarta. Koko Prabu sasampunipun unggah ingkang langkung prayogi keparenga hamba barana ingkang sejati menggah menapa ta sababipun dene darunanipun dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka bilih krenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu kula diangaraken Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Yayi kula wonten timbalaning adhawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun Koko Indrawati namung semantena kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kamrajan ing mekaten menika kala wau sampun ngantos paduka aturaken dhateng Koko Indrawati. Krana pendak-pendak kula sowan dhateng Negari Ngamarta, pangraos kula tanpa beda, kula menika sowan utawi wangsul dhateng Negari Indrawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah mangsa kala benjang menawi para Pandhawa wonten wekdal ing kepirunggan nedya tetinju dhateng Praja Indrawati, kaicalna jiga kelawan pekewuh Durgama Sangga Runggi. Indrawati karengku kados dene Negari Ngamarta Yayi. Koko Prabu nokno linggih ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Sesembahan kula ing mekaten daya-daya kula cumadhon dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten Praja Ngamarta. Yayi, wani-wani menapa? Sawanipun ing Koko Indrawati wonten Negari Ngamarta dinten sakmangke menika ing sepisan tetinju dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur dene Pandhawa tansah pinayungan kararjaning dat kamurweng dat dene dungkap angka kalih. Wali-wali menapa sawanipun ing Koko Indrawati menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa
supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka Indrawati Yai Prabu Darmaji kadang kula ing Ngamarta mengko suraos kados pundi dene mekaten wiya sing mangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Yai nuwun pangapunten watawis sampun ndungkap tigang candra etang kelengganing dinten sakmangke menika negari Indrawati kados nampi welaking Jawata negari Indrawati kados nampi welaking Jawata negari Indrawati kados nampi pekebluk kata para kawula ing enjing sakit sonten ketewasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula ngarawuhaken para sewa sugata brahmana miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigar tenantu karya mangsa kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang Raka nglampahi semedi kanthi lampah sarinaritis sesamek ron raja mola bebantal buta sarimbak kawursita sasmit ing Jawata ingkang kula tampi bilih negari Indrawati saged waluya nirmal temajati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng boten repotipun ing Raka Indrawati Yai nggih nyuwun pangapunten mboten ateges kula menika badhe arep bar pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten Yai sanget boten kinten nalika semanten Yai Prabu Indrawati sowan dhateng negari Mandura dene wigatosipun namung badhe nganti ingkang Raka ing Mandura sowan dhateng negari Ngamarta wigatosipun supados ingkang Raka minangka dados saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samyaji mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet Yai Prabu Indrawati saged ngudari ribet menika kala wau pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Indrawati saged paring kepadhang mila mboten nama mokal antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura suruh sanget panyuwunipun Raka ing Mandura Yai Prabu sakadang keparenga suka sabiyantu boten repotipun kadang kula ing Ndrawati Koko Prabu kasinggihan mekaten ing mekaten Koko Prabu mugi pareng ngambah ingkang sejati menggah menapa ing ngedaka tindakan punta sakadang boten badhe selak wonten paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring dawuh Koko Prabu Indrawati Yai wali-wali menapa sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Indrawati saged waluya nirmal temajati jati temah mulya menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja Yai pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja non mekaten kula nuwun sewu Koko Prabu ngemuti bilih pustaka jamus kelima sada menika panggesanganipun para Pandhawa menika mboten namung wujuding pusaka nanging mugi song-song pepayunging para kawula sak negari Ngamarta tuwin menika mboten kagunganipun ingkang rayi piyambak nanging Pandhawa lima ingkang ngamengku pustaka jamus kelima sada mila sampun ngantos ingkang rayi menika sinebat nalendra ingkang tilaring tetarosan langur yen kula badhe ananting dhateng kadang kula sekawan cacahipun menawi kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa dados pangandika paduka tartemtu kula mboten badhe owel miwah kula mboten badhe anggrundel menawi pustaka jamus kelima sada kabaya wonten negari Ndrawati Yai mugi pareng wani bali dhateng kadang kula panenggak panengah tuwin waragil Koko Prabu mugi pareng pinarak ingkang langkung sekeca Dara nggih Moro Yai yen pancen darbi penemu matura kelawan pun Kakang samendang aja nganti ing karembit barek kakangku Werkudara piye ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa iso kaya ngene kahanane merga panggula wentahing Kresna kakangku pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ora bakal keri mesti melu madhangake para Pandhawa semono uga yen to Pandhawa nampa ribet Kresna ora bakal keri mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa mula tumrap Werkudara Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wentahing Kresna kakangku mula aja nganti owel pustaka jamus kelima sada paringna marang Kresna kakangku dadi sarana nambak rengkaning Praja Ndrawati
Koko Prabu mboten namung arep barba pisang dhateng pengendhalipun Kakang Mas Jodipati. Nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Jodipati menika kepara saestu tuwin nyata. Mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari weteng wonten negaring Ndarawati keparenga pustaka jamus miyang jimat lima sada kaparinga dhateng Koko Prabu Ndarawati tumunten dados sarana birat penandangipun para kawula saklajeng Ndarawati. Koko Prabu Koko Prabu nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat jumbo kaliyan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah. Koko Prabu Sadewa ira wonten dawuh Koko Prabu kepiye Yayi monggo penemuning Syadi ingkang tinemu Waragil mara gage matur marang pun Kakang nok ngestaken dawuh menawi kepareng kula badhe majengaken kula ngabiyantara ndak pasrahke marang sira Yayi Sedewa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalendra Pekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda-kura rek kiri ro nanggono magawe gelar Iku namit pasang kali mantabe dene dumawahing tawang tuwang Koko Prabu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ndangu dhateng ing rayipun Waragil Sedewa upamanipun Kakang Mas Werkudara upamanipun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Nakula menika nggadhahi pemanggih ingkang sami hanjunjung dhateng derajatipun Koko Prabu Ndarawati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun Koko Prabu Ndarawati menika minangka dados pujangganing praja ing Ngamarta miwah pujangganing para Pandhawa. Mila menawi pangandhenganipun Kakang Mas Panengah tuwin Kakang Mas Nakula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung kula nuwun sewu wonten madyaning perembagan menika Sedewa dipun keparengaken munjuk aturasa paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta wonten lepat atur kula diagung pangersami menawi kula radi benten pemanggihipun kadang-kadang kula sedayanipun Sedewa jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu mara gage Yayi yen no pancen Syadi darbe penemu matur marang pun Kakang nok ngestaken dawuh ing sepisan ngemuti bilih pustaka jamus miyang jimat lima sada menika mboten kenging pisah kaliyan para Pandhawa dene ngangka kalih Koko Prabu sampun maring dawuh bilih pustaka jamus lima sada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada ateges samangke badhe nungsang kuyang gudel bingung gesangipun para kawula semanten ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kaliyan pustaka jamus lima sada menika krana menawi pisah kaliyan pusaka menika sinten tiyangipun ingkang mboten remen kaliyan para Pandhawa badhe angel mijet poing nganti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa. Koko Prabu sanget sanget panyuwunipun ngraki ragil bilih sakmangke kula aturi aniti priksa langkung rumiyin kula aturi nimbang-nimbang tulung aturi anglejah perkawis menika bathinipun menapa ngawi pustaka jamus lima sada menika kaparingaken dhateng Koko Prabu Ndarawati tunanipun menapa menika dadipun petang awit menawi luput ing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Koko Prabu. Jagat Dewa Batara jagat pangestunggur lah dal Sedewa iya kula wonten dawuh Prabu lah kok dadi kaya mengkono panyokra bawamu tumrapun Kakang ora usah mbadak mbok tuding mbok balang liring wae Kresna wis krasa
Yen to kaya mengkono ucapmu kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala. Ing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye? Kula mapunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mengkono ing Kyai Prabu Ndrawati iki panjalmane Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Ora usah dadak mbok tutup-tutup wis dewa. Kowe ndakwa iki panjalmane mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mapunten mboten ngaten. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakarmu. Ning apa kira-kira kowe bakal mancahi rembuge Werkudara? Kakang Mas. Peranganipun Pandhawa menika ing kula ajrih piyambak namung kalian paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken. Bagus yen ngono kowe adiku tenan. Lho nggih. Mulih yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa kakehan cangkem. Wah, rasa kakehan gunem sing tanpa guna. Kowe manut karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka Jamus Lima Sada diboyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten, nyuwun mapunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal Koko Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak Panengah, tuwin Kakang Mas Nekula ingkang pragil piyambak kula. Menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartemtu pusaka boten badhe bidhal wonten pundi-pundi mila. Kula nuwun sewu atur kula ingkang ngaten menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten mathuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Koko Prabu Ndrawati namung kula. Mila dinten samangke Koko Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dapur dados aturipun ingkang raying Bumira tamu pun Sedewa. Samangke nggih menawi Koko Prabu menika kula nuwun sewu kula mboten ndakwa. Malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Koko Prabu Ndrawati gandeng sampun tinar buka sedaya. Samangke kula bikake mawon. Kula bikake mawon. Koko Prabu kula nuwun mapunten. Sampun ngantos pitados kaliyan tiyang ingkang caket kaliyan panjenengan krana jaman sakmangke menika sedulur saged dados mengsah, mengsah saged dados sedulur. Ruang saged tegel kaliyan trencangipun piyambak krana kabetanipun ingkang andhesak wekasan dados tumindak ingkang boten samestinipun Koko Prabu. Sedewa, kula maring ngadhawuh. Koko Prabu Ndrawati kuwi kadangku sepuh. Kowe kelingan yen Koko Prabu Ndrawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Inggih, kula mangertos. Kowe kudune krasa, sira kudune ngrumangsani. Tanpa panggulawentahing Koko Prabu Ndrawati, mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu pamanggih ngaten menika lepat. Pamanggih ngaten menika lepat. Mboten krana Koko Prabu Ndrawati, nanging sedaya menika ugi pambudidayanipun Koko Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nekula tuwin ingkang rahipun Sedewa. Sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndrawati. Kula nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi nggula wentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu. Ingkang dados kewajibanipun nata Ndrawati menika namung nggula wentah. Nggula wentah ing babagan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun Nalendra Ndrawati. Inggih menika Koko Prabu Sri Bathara Kresna. He, Sedewa. Wonten dawuh. Kowe lah kok malancang ucapmu? Kowe malah dawuh sing ora-ora menyang Prabu Ndrawati. Ming perkara pustaka Jamus Lima Sada disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndrawati mengko yen negara Ndrawati katon tentrem, pusaka bakal dikondurake. Sedewa, aku ora duwe niat apa-apa. Nyuwun ngapunten, kula mboten cubriya. Namung sedaya menika kedadipun petak. Menawi sampun lajeng dipun pasrahaken pustaka Jamus Lima Sada, tumunten sakmangke wonten bab-bab lelampahan ingkang setemah damel gelanipun para Pandhawa, sinten ing badhe kacucu? Mboten wonten. Awit sedaya sampun nyarujuki dipun boyong dening Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Kula aturi menggalih. Kula nyuwun mapunten lho, kula menika mboten dawuh dhateng sinten-sinten, namung kula kepengin upamiya Koko Prabu Ndrawati menika ngersakaken pustaka Jamus Lima Sada, mbok inggih Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Ndrawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nek ming pusaka tok, kula menika mboten ikhlas. Kula mboten ikhlas. Dewa, Wonten dawuh. muni ya pisan Kas. Ora ikhlas. Inggih. Wah, ora pisan, ora pindho. Adi sing ngeyel dhewe kok ming sing ragil. Kowe iki kembar karo Nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu Nekula wis sarujuk.
teko kowe ngoceh yo bedet saku nebo pategalan ndrewili omong ambi kowe grojogan yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa mboten ah Mas kula mboten ajrih utawi kula mboten badhe wantun kalian panjenengan yen pancen ora wani kowe matura yen to sarujuk pustaka Jamus Klimasada diboyong ning Ndorowati matura inggih matur dhateng sinten wah karo barep inggih matura ndak mumpung durung aku nesu tenan yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilangan dong siji kose aja kesusu se wah lah kok arti banting iki piye iki adimu lho Werkudara ya ben ora urusan karo adiku aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara wajib tak singkirake ayo tak matura inggih matur kados pundi bareng kakangku aku sarujuk pustaka Jamus Klimasada diboyong ning Ndorowati inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndorowati muli piye kuwi mau inggih kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndorowati ora sarujuk nyuwun pangapunten kula mboten mathuk Kang Mas kowe ora cocok inggih nyuwun pangapunten kepeksa kula mbadal dawuhipun Kang Mas Werkudara wah ora minggat tak kono ngelingono yen to kula Sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu mestine Dimas kudu iso ngayomi ayomono nek pancen bocahe Mas Tuti dawuh kadang tuwa kayomi ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerak gunane apa wah wis ora ana gunane aku ngayomi karo Sedewa teko si Adi Mentala nundung kalawan Adi Muragil yo men Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat boleh tambah siji sapa yayi saentuke wah sing baku ganep 5 Werkudara apa mestine ora kaya mengkono lah kok dadi ki malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mung perkara Yai Prabu Ndorowati kepengin mboyong pustaka Jamus Klimasada nganti si Adi Mentala nundung lawan Adi Muragil tondo bukti yen aku kuwi banget ngene bekti karo Kresna kakangku kala wektu dina iki ora sambung gagas Sedewa minggat yo men bali ning kasatriyan yo wis ben wah sing baku wis ora ana pepalang nggone barep kakangku maringake pustaka Jamus Klimasada perkara Sedewa aku ing bakal nanggung ya wis pancen kaya ngono ya sakarepmu wah wis tak tanggunge Werkudara apa wani tumindak kudu wani ngrampungi perkarane bubar pasewakane tak golekane bocah ora gelem bali tak tutukane sirahe iya Dimas wah kejem tenan Werkudara lha wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe ya ben nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara Yayi itu menurut sak mangke kula nyadong dawuh timbalipun Paduka Yai Prabu Koko Prabu gandeng adreng para kadang anggenipun masraken pustaka Jamus Klimasada tumunten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi kula aturi amboyong wonten negari Ndorowati kinarya ngusadani Projeng Ndoraka aduh matur nuwun Yayi sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan mekaten kula tumunten badhe nampi wujuding pusaka lan kula nyuwun pamit Koko Prabu Koko Prabu kendel wonten mriki sawetawis mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi metuk paduka Kanjeng Koko Prabu oh ngono inggih yo aku manut yen pancen kaya mengkono pun kakang mung nderekake tindak Yayi inggih ngaturaken panuwun tanpa pepindhan Yayi kula trimaringaken daya-daya kula nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu sumangga atus pundi Yayi menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta iya jagat Dewa Bathara wah najan dipun menapakno Petruk menika panakawanipun watang-atang kula para Pandhawa Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadah wigatos Yayi tumunten kaki Mbalana menapa wigatosipun Petruk sowan Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi non ngestaken dawuh panakawan Petruk padha kanthi raja sapraptanira panakawan ana ing ngarsaning ingsun nun amit pasang Kalimantabe tinebene wiladene dumawahing nawang tuwang sinuwun linepatno ing tulamanu mlewon lepat atur kula diagung pangaksami jar kula menika namung batur kula menika namung panakawan kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila
Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya ya Panakawan. Ora dadi ngapa lho nggih, Padha Rarja sapraptanira tansah pirangan ing kawidadaning ing sambika sawanipun ingkang abdipun Petruk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkaping pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundhika jimat paripin dayana ing kasantosan paring maestrinipun Sinuwun Prabu Darmakusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya ya Petruk prayoga nunggonmu sowan lho nggih. Sampun boten kirang prayogi Sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi Rarja sapraptanira. Nun amet pasang kaliman tabeh. Tinebena ing ila dune dumawahing tawang tuwang Sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan mila kiranging tata krami, kiranging unggah-unggah diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng ya Sinuwun. Iya. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to. Nggawa apa mak kelunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Iya ya Bagong sing tak karepe kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, sakmenika sampun radi insap Sinuwun. Iya Bagong. Nun nggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kantong kula Padha Rarja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Panakawan Bagong Padha Rarja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Ngene. Apa kon? Cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestuku tampanana, kapundi jimat paripin dayanang kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petruk dalem Padha Rarja sapraptamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong Padha Rarja sapraptamu. Ngandunipun Darawaku Dara. Tansah pinanganing kawidadan bekti kula kunjuk. Barenana idak ndasmu. Pangestripun Darawaku Dara wilujeng bekti kula kunjuk. Ora kabeh satri iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Ndara-werku Dara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Gua malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petruk Padha Rarja sapraptamu. Pangestripun Dara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya ya Petruk ndak tampa. Bagong Padha Rarja sapraptamu. Pangestripun Dara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya tak tampa. Petruk kantong bolong Padha Rarja, ndarana kula bekti kula. Iya ya Petruk tak tampa. Bagong Padha Rarja, ndarana kula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Kang? Hah? Kok kurang siji? Goleke uang wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji. Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang sok jangkep, kadang-kadang sok ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya, tak matur. Petruk dalem. Ana apa Petruk? Apa saka karepmu dhewe, apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur Sang Prabu Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngatur kunjung saipun Dara-dara kula Pandhawa ingkang kangka kalih. Sowan kula menika
Sanestunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petro dalem yogine kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petro eneng apa kok nangis ya apa? Nggih riyen ngutoke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Yogine Petro. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Mengglecak mawon teng nyambek. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mung kaya nuwun sewu. Wis kaya Kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Dari kesemanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak. Nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kadempel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Napa nambani larane bapak? Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro, Gong. Aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajak ndang mati. Lambemu elek to kok ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki iki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki iki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebeti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak. Butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh. Tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Meneng to, ora ngomong karo tak matur sih. Mripate kecap-kecip kula takoni butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep weling apa-apa ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngestu padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih mung kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petro ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula pentah wong tuwa, gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendake neng sawah pentah karo wong tuwa. Kaya ngoten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil do dititipi wis ora gelem do kon gula pentah ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem tambene mingkem terus nganti bingung kula niki. Saniki kuru niki aku lho. Sesasi mboten tangis ke ngambene niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegentonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mung kari ndase. Jan wis ora ditata krama tenan. Menengo mbane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus ada suatu ketika Kuwi Bagong. oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula gareng karo Petro niku tetengo nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya.
terus bapakne ku dilalah kok watu guk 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 ngono. Tak kira nek kirek. Bul watu bapak. Arep tak gusah kok suarane nang ngamben. Wah, ayo wis genah nek bapak watu. Ngopo Pak Mimi apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kangge sedotan niku kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watu terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono wonten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Wonten niku mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng lan Petro niku masrahke tenaga nggo bantu bapakne ra gelem doting semime niku. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, lek ngomong karo kowe, pengen bapakmu ki ana urip ana ing jagat, kowe sowana Sinten Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 atur ana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sampun Sinten Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bila sampun marang Mbah makaping-kaping bapak niku bantu dhateng para Pandhawa. Momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang. Pandhawa mboten pisah kaliyan bapak. Nek nganti bapak men kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang, nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta, men butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel, dadi srana tambane bapak kok ora kelakon. Nggih to? Percuma. Hah? Percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan? Ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sanesing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan sang Sinten Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinten Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula Panakawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir kok. Wis. Nek kowe ora melu ndoro Pandhawa kuwi kowe arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing kanggo dipikir ora waton ngomong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heeh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Ngono kok wedi ora. Anakku ambek wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Tok balekke. Wah, rekoso terus wis tak dol. Oh. Ndak nebus aku. Ya pokoke takon ngiklaske. Ya tegese kowe ra kon sekuwen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigole aku lek omong kok. Wonten dawuh keloro-loro atiku, Bagong. Same. Kula jan-jane matur ngenten iki. Kula ampet tenan ati kula. Mergo kula
mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki ning kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga Bagong. Sebab ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe iki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabar ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembaten catur. Kula warga padha inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adhiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Alah dene dadi pembarep. Kudune sampeyan kuwi iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan Ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki men wah. Le mumpung nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah men klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun iso. Masalahe apa? Jangan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa Adimu iki piye to? Sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nggih mawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon nggih mawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kok ana hubungane karo pustaka Jamus Klima Sada? Iya Bagong. Terus Ngene kowe tak critani. nggih, nek ampun dawa-dawa. Iya. Bekah lho ning ngrungokke. Iya ya ora dawa Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omong ngene mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe itu. Ha iya. Mun nggih cerita. Ngene ya Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki Iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Klima Sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening bendaramu Jodipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pustaka Jamus Klima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa meneh wangsulan nglawan kowe mergo Pandhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulai karo mampir golek Bandosa. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Bane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae nah. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karo-karuan. Lah jare kowe arep belani bapak nganti tetesing dedehmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep belani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada dhateng Sinuwun Ndarawati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten.
saniki ampun gagas Sinuwun Darawati menika sesembahan sampeyan ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Kalebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Darawati. Terus diparingi pustaka Jamus Limasada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Darawati. Ternyata dudu Sinuwun Darawati terus pustaka Jamus Limasada ical. Pripun ayo? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep golek pustaka Jamus Limasada? Ora ngapur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok Sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Limasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik, hah? Turta. Oh iya, Ndeng. Turta. Ming turta kok walik pemikir aja. Pustaka Jamus Limasada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pancen blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Darawati. Aja nyawang Ratu Darawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti sik. Ngoten lho. Kena dipasrahke. Ning dicek dhisik. Werkudara Darawati tilik ana ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat rubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngoten iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lo Semar iki bobot karo semaning jajaran iblis larat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni yen to Yai Prabu Darawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndak mau. Yen to Yai Prabu Darmangsuma kuwi keruputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Limasada marang Yai Prabu Darawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon Sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Darawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mengsah, mboten. Nek kula wis muni Kresna menika musuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane musuh. Kula mung nuwun sewu ngemutaken Dansun Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Limasada. Mergo bapak kula niku ya ajeng mati mergo nek ora tambani pustaka Jamus Limasada, kula kelangan wong tua kula Sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semenyake ki mung padha antri tekaning pati. Mung kali ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi janjane ora usah mbok goleki tampa. Ning wis ben entenono wayane mangsa kala tumedhae Sang Hyang Nyawa Dipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lah atos iki, Tru. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki kosong goleki tampa kok mung dinekke tekaning pati. Ayo karo ngopo? Nek kowe wani ndakwa, Yai Prabu Darawati panjalmane musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu wis. Kowe aja watoni somu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Tundang bal ora gelem.
Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati ya tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora sah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu nguleke bapakku wis wancine tekane mati, wis wancine dadi wong tuwa, ming antri modal. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampe nae dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku ing ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekane mati. Anggepmu apa? Wong mati kok ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane oke sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksak modar ya ana. Wah, ayo wis dantepi ya, Kang. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki ora ngerti Bagong kok. Bagong iki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka kamar teturon ning kursi jane karo enam-enam pikir ki engko piye? Ki engko gek kepiye? Ha kok entuk dalan wong anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti ning dalan. Anggepe apa? Apa ora aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wedi karo Baladewa. Ora nek papane wong neter kadidayan. Babaro. Ayo. Kowe arep apa saiki? Kowe arep apa? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa, kena mboyong pustaka Jamus Klimasada marang karangan Dempul nggo tampa bapakmu. Ning Langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Ha. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Klimasada ning Darawati rasa dibalekke. Waton iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik mati ra apa-apa, ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu coba glendang negara. Ayo metu coba Raden. Oh, kula wonten paring madhawu. Lah kok dadi kaya mengkene kahanan ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Yayi, apa Siadi ora rumangsa kleru ngundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar lara. Wah, tumulya ana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira uga keduwung maringake pustaka Jamus miang Jimat Klimasada. Dimas, sega wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sega. Ing mengkono ora perlu digetuni. Ya, sing wigati ayo Budidaya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka 2 upadinen sarta titi priksanen kahanan Darawati ya Yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Kaka Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. Ya barep kakangku ngestake dawuh Arjuna kula wonten maring adhawuh bubarna kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedatun kula nun paramadal pasilen. Kok sajae mak cilik Bumira tawu pasuryane tawes padhais kok kene kok kaya ora adat sabene. Kaya penggali lagi ora jenak, penggali ora karenan jroning penggali mak cilik Sedewa. Anakku lanang Antasena piye? Mula kowe tak jawil. Kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Nggir. Dina samengko kowe arep tak pamiti. Lho. Pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento amanmu Sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Gusik, aja ngono, Mak Cilik. Kabar sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku? Antasena piye?
Nalika semono negara Ngamarta kerawuhan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura. Bareng ditanjike dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma, Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waliya Nirmala Temajati yen ta tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klimasada. Pekasan para Pandhawa padha sarembuk. Kakang Mas Jodipati wis gathuk, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula gawe sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condong. Monggo karepku yen pancen Ndarawati ketaman pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik, mengko sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati arep mboyong pustaka Jamus Klimasada, kebukten Ndarawati pancen ana pegebluk, ora bakal awel sarta nggrundel. Nanging ngatur kuwakake kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak lho. Iya. Terus bapak ngopo? Bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka, kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu rak kaya ngono kae? Heeh, kau dosa okol tur kudu menang dhewe. Kuwi watake bapak. Terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena. Lho. Sing nundung lunga mak cilik. Bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak nundung mak cilik. Iya Antasena. Nanti bapak ajare kose. Kosek kowe aja ngawur kowe, aja ngawur. Engko nek nganti kowe nesu karo bapakmu, mesti bapakmu ngluputke aku meneh. Aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu. Ha nek nganti mak cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji. Nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kepiye meneh? Dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta, mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka Jamus Klimasada sajake wis diparingake marang wong atuamu ing Ndarawati. Wah, janji wong Ngamarta kuwi ya grusak-grusu to ya. Pustaka Jamus Klimasada kuwi rak panguripaning para Pandhawa, pambengsaning para kawula sanegara Ngamarta. Lah kok dadi grusak-grusu diparingake karo Siwa Ndarawati, ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waliyaning praja Ndarawati. Nek kabeh mau mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti, tegese menggara sapa sing ngaputinan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetaning atiku Antasena. Wah, lah pancen kowe karo kuwi cocok kok Pak Cilik. Lah terus iki sampean arep lunga endi? Aku dhewe bingung. Ngene wae. Ngekos nggon aku apa piye? Jembar. Ngrandu Gumbala ana ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku ki lek seneng karo kowe wong iki glece sak penake dhewe nek omong monggo kowe satriya ning nuwun sewu lho Antasena. Kelakuanmu iki kaya apa ana kawan? Wis ben sapa sing nyebut sakarepe dhewe. Ning pancen watahu kaya ngene. Terus jane Pak Cilik arep ngopo? Antasena, piye? Iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada. Lah terus carane aku arep goleki Kresna sing nggawa pustaka Jamus Klimasada. Nek sampean goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon. Engko nek nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arep tindak menyang endi dadi rasane para kawula kuwi ora prayoga kedadiane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak Cilik kuwi wong pinter. Mak Cilik iki titisaning Bambang Sekaca, ya to? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arep piranganing Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan ki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piyai Sepuh. Sampeyan ki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi Mak Cilik Sedewa. Wis, saya aku percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuda liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndarawati nggone mboyong pustaka Jamus Klimasada Mak Cilik. Lah pinter tenan Makku Cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul nutupi awake Paman Sedewa terus wujud. Waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus Mak Cilik arep endi? Aja nyebut Mak Cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena. Kanan negara Ngamarta nedeng wae peteng. Kowe aja lunga-lunga saka kene.
aku ndak ngambah dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo hitung-hitungan yen to kuwi nata Ndarawati sejati, nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom. Ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sakarepmu Mak Cilik. Kersane Bapak Begawan Dewa Kusuma kaya ngono, aku mengkari manut. Lah terus aku tok kon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teka ning papan kene. Wong kang teka ning papan kene mau tulungono, merga kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku ndereke tindake Bapak Dewa Kusuma tak golekane nata Ndarawati. Piye ngandura kok? Sinuwun Mandura ki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe. Ning mesti ngandhake karo wong liya. Lho kae Patih Praguta joget-joget nggawa glugu golek awake dhewe. Malah ora mung Patih Praguta, sajahe Sinuwun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese Kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu ki piye? Dandang kandhake kuntul kuwi kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sak benere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani rodheke. Ketitik ora ming Patih Praguta. Tak sawang Ndara Karkaca Ndara Antarja barang padha ting brubut goleki awake dhewe. Ya mulai yo Kang yo. Hah? Mulai. Engko nek Semar Mudar Bapak wis dawuh karo awake dhewe, nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Yo mulai yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulai matur karo Bapak, Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa di pustaka Jamus Lima Sada. Merga pustaka Jamus Lima Sada diasta Sinuwun Ndarawati, jarene negara Ndarawati ana pegebluk ngono wae ora Bapak mikir dhewe, Bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo mana yo. Gong, ketoke le mati kok luwih cepet awake dhewe mangane Semar. masa Mengo to. weh sapa iki Tra? Lho, sapa iki to? Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman. Ora ajar modar kowe. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena ki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrag kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa? Pang uwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya. Ya, Wilujeng Gus. slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek itu. Ha iya. Ngomong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi. Wis ora iso. Ku saiki kudu jujur. Iya. Menika ngaten Raden. Ya. Sing ngomong Petro apa Bagong? Kula. Ngapusi lak keplak ndasmu pecah dadi papat. Biar ora. Ana kowe Tra. Ya. Soalnya cangkemku iku kulino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sowan sinuwun Sowan sinuwun sowan sinuwun Prabu Prabu Puntadewa. wigatine. Kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo, Ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kula matur sampean pun mboten kaget. wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lah kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu piye? Oh, dan ora malah disalahke ta, Ndra. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Suatu saat bapak niku pari pangandikan, Petro Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundhi pustaka Jamus Lima Sada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun.
Terus si wong Amarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Limasada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mula nek ngono ngendikane Mak Cilik Sedewa iki mau bener. Makane sampean ketemu ngono no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Ndara Sedewa to ketemu. Teng pundi? Kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton 4. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditundhong bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis tindak. Lho, lu ngoten pundi? Kuwi itu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. Wong loro mingan. Kula karo Petruk, ora kowe karo Bagong karo Petruk. Ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Karo Baladewa. Geleng lho. Aman rung tau ngerti Bagong karo gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Sima Mandura. Lho, sing diwedeni apane? Lho kok mlayu? Ha nek kok ngandhake kanca kerubutan kok. Ngandhake sapa? Ngandhake Prate Pragota. Terus Kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niku wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Nek ngono pancen lumusi ngendikane Mak Cilik Sedewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon iki soalé ajeng bangun gedung kesenian, ora. Ora bantu karo kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip nang alam padang. Nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe mung dienggo para Pandhawa. Aku mung perkara Pandhawa kon rawone karang kadempele kok dikalahke karo Sinuwun Darawati sing kawulane kena pegeblok. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar. Terus Baladewa nesu, "Panus maning jalan cukup daring bangun." Bagong, menungso ya jabormu. Kowe wani karo Baladewa. Kula dunake ngono muntap kula. Lah terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi anu iya anu nggih ngono kuwi terus metu njaba ora dadi ayo sing ra dadi perange lho metu njaba kula ya metu njaba bareng wis bingung lho itu kula anduk Gong ora ning iki ning nggone wong liya lho nyatane ngono Aku Ndara Gatotkaca Ndara Antarja do ngewangi. Ora jiwa satria. Ndak dirambati anu jangkrik. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun, Gong. Terus lek ngewangi pripun? Kowe rasa mlayu nang kene. Terus Kakang Gatotkaca Kakang Antarja adepono. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Lek ngewangi kowe maju petokno Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunake satriya petuk ya bener. Aku iso. Kalau muni kowe tak ewangi ning maju petokno Kakang Gatotkaca. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Beto power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Tak nggo nambani wong loro, tak nggo nguripke wong tekane mati sing durung winanci. Wah, gleleng iki ta. Heeh. Ya maju ya. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan. Nah kuwi masalahe. Nah sampai kula mati mongko ketutupan sukat ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono nyawa nggo dolanan. Ngene bae. Supaya kowe ora iso tekane mati sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Gatotkaca Kakang Antarja sapa? Kowe aku, Tru. Manut. Nek Petruk sing tak
labui Petro, nek Bagong sing tak labui Bagong. Ngene wae, Tru. Nggih. Kowe gandeng bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diluwangi ndelok-ndelok seno. Ya, sakarepmu. Nek Petro ora maju nang mburi kene. Arep ngopo, Gong? Gong kok nglelengi ra jama-jama. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditiap tibane pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garukaca ora bakal potol. Soale ngedrat Ora. Ora bakal potol. Oh siap, siap. Terus carane? Mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Mriki napa? Pripun? Moh abakmu mambu. Menapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong satria kon mlebu mburi ora. Ah metu pundi? Kowe ngampet ambegan kok. Ngampet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ge wis. Saniki? Heeh. Nek aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu kowe piye-piye bakal keturutan, ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Mengomong wae ora. Aja mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis ke toto-toto. Kang samar pamoring sukma sinunga sepi sumimpen telenging kalbu Wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal didaya, Gong. Wis kowe iso ngambah Dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, jalang iki. Tak kira nek Ndara Antasena diwasan jeblok wetenge. Gus, Apa? sampeyan nang pundi? Aku wis nang jero awakmu. Geleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang. Siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Heeh. Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. Wis biar ngomong apa iso keturutan. Upamane Ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho. Iya, iya. Buan klepret ya men lu. Nek ana ambles bumi carane piye? Ya wis waton ngampet ambegan terus awakmu desepe bumi engko ora ambles bumi. Hati-hati. Hati-hati lho, Gong, nek ora nyoto buathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni to minggat ngono. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lho gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tani ati tenan. Ya. Wah. Piye, Gong, kahanane? Peteng. Meneng jeron bumi. Heeh. Waduh, sarean Netro. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Wes, Metu, Gong. hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu Mabur sikile gedurke lemah ping 3. Mabur iso mabur. niat. Nggon ati. Oke. Kuwi papat. Mula cah. Ya, sebel. 1, 2, 3. Niat atine. Mabur. Wah. wah dan keleleng ta mengke genti kula nggih Den Ya engko gampang.
rasa Petro rasa ndak gleleng kae nyolongane wong. Kaya balon terus enting. Heeh. Kowe dian. Golek kamar mandi sing ra ono gendenge. Lah sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimes kok ya. Wo wedhus iki. Padake kloset to ya. Men tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Tataane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati ya, Le. Siap aja kuwatir. Mandeg. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun landing. Sabar. Edan kuku karepe dhewe. Ora edan kenyataan om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur iki sing sampean tok wae. Arep kula wong kere kaya nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja kawu gawar-gawur Bagong. Nun. Kuwi takoni bloko. Nggih, kersane aja napa sampean? Kowe wani karo si Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungso. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh manes karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara ya, modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatur kowe. Aku ya isin di juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya prigandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa. Senake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapakne iku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ora? Yo. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula mung muni Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mandura. Bagong menungso lan tatanan. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kesaring sing gawe jagat. Apa ora lara-lara aku? Aku ora apa-apa ora lara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono bapakku. Bapakku ki jegoke kirike-kirike tak bleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak siap tak potel gurumu. Potelen nang anda aku iso potel siraku. Kok bathuke metu gedhe? Heeh. Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Antur-antursina piye ya iki bilane? Gus. Gus. Ndarantane no. Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrat.
sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut lara. Bacut mlethek sirahe. Tonyo Gatotkaca ya turu ta. Iki seneng kene iki turu ta, Tru. Ha iya. Tenan nak ombene oke tokke tungguri tenan. Ben luwe. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Aja to sing aja kok. Mulane melek. Ya, Nek melek. ora bakal tak gawe macak. Mesti bakal tak sirnake. Oke, ora masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Totone nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margalayu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Daya ora bakal menang karo Gatotkaca. Hei Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku batur sing gawe wiranging Bendoro. Mutar dina iki. Wah, semute. Pindah kene aku ngerti aku ngono diuntir kluthuk ngono aku kaya mati kae ning baline to. Tutuk. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena. Sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Ngarep kepengin piye? Takone metu. Ben manjing ning nggonamu. Ora aku arep ngaso wae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju Ndarantarja. Kuwi kakane Ndarantasena. Nek didaya iki mesti didaya Ndarantarja. Padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ane mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo. Ngopo? Iki mungsuhe Ndarantarja. Ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso, ora usah kuwatir. Wah. Gong, tak ajar kowe. Jajal dengkulmu mlocot ora. Kuwi iki bisa lho, Gong. Alah lho. Ayo Tru, moh ora. Kowe wis sedhela moh, gak aku gak moh ora seneng ajarane ngono gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Iki arep glelengan ayo. Nek kowe ngendelke le duwe upas, Bagong ya. Bagong. Nggih. Ndarantarja, Ya. kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka napa? Nesu karo kowe. Sebabe Kowe wani karo Siwa Mandura, ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun krungu kabar dereng? Kabar apa? Gatotkaca wedi kali kula. Lho. Adikku karo Kaca wedi karo Bagong. Weh, iki jeksane Piyayi Blitar. Niku asli aku ora goro. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula glecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal tekaning pati. Ayo. Diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati? Manut. Sirmu piye? Kula manut. Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggap aku ora iso nyembur. Ayo, didu. Upasmu karo iduku ampun ndi. Kene marganing patimu. Pangga tayone Antarja. Nyembur kok ngidoni. Wong nyembur kudune ngono kok. Saisaku. Panas to dadamu. Kena iduku. Wih ladal. Lah kok nyolong pethek ing atase Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja. Ora panglik. Mesti ana sing bantu karo kowe, Kang. Ngrasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang melu-melu perkara iki, aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani, petengane apa meneh, rupak wani, jembar wani, Kang. Tak hitung-hitung sing luput Siwa Mandura, dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dus. Ndarantasena iki mlebu awakku nggawa sound system. Ora. Kok iso Kang
kang iso bergema terus ndara antarja mlayu. Ha iya. Wah, kowe gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu. Oh. Tak jahiti kabeh, Mbur. Dondomi men ra iso metu. Apa anggepmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok. Metu karo-karo karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Nek ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya emoh aku ya ngono. Sing karepe dhewe ya, Tru. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panos maning jajalan iblis lanat. Wah, wis anggres ngono kae ora ana wong wani nyedak. Panos maning jajalan sune Begong. Petro orang mikir grandang nengko jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku ya mlayu matratap. Heeh. Ning ngene kok. Kowe ra iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik ning bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti iki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sona ki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya mung ditinggal tok kae? Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa ta ki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Lah sampean sok turu barang e. Nek pas kono nibake nenggala nyotambarano beles sampean pasare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wae ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamu Srima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa lah sertifikate wis tak gawa. Wis ngene kok bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petro wae? Pun mboten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Nah. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyut e. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngapa tambegan? Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut kae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Ndelokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Mulai mau kok jarem-jarem ki apa to? Bolirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi kok? Wis. Tru, dine pengilangmu, Tru? Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik, kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae to. Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. Nah. Nah pengen ngerti.
Oh. Uye. Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu. Anakku nggih. Anakku wong Centara, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek kowe nek Antasena tak kamplongi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petro jengkulmu mlonjot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun. Ya. Maju rene yo. Ya wah yen mung bombong adine kok. Petro kenceng ngono. Wonten dawuh sinuwun. Ya, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Andalah, Antasena. Apa Pakde? Edan kowe gondrong. Mbok syukur. Ya sesuk aku tak potong kae. Heeh, Petro. Wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang Petro. Nggih, terus kersane. Petro kan ngono, wonten dawuh. Ada. Ya pancen ngono Petro. Nggih. Yai Kresna endi Petro? Wah kula mboten ngertos. Edan. Sanjay lagi Dharma Wisata Petro. Turuti omongane teng blasur ora ngerti. Antasena, apa Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak donga-dongake lepas parano jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngapur to karo Durasena kok nyangkem-nyangkem kowe ora. Antasena iki pernah anakku dhewe itu. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kowe anake Werkudara Adi Kunjatiwati mula ora jeneng kene Antasena iki. Wis biasa nek karo aku. Nggih. Petro, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang Petro. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok mbendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sakaremu Petro, sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, ada. Baladewa kok nggo celurit. Liyane Petro. Oh nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe, graji cengelmu piye? Oh nggih. Salah terus. Yo. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke Petro, iki tau tak nggo nyolong dori ping 3 aku nangan. Sakaremu. Antasena. Piye, Pakde? Pamujimu tak jaluk. Ya, pengen kabeh pamujimu. Maju ning peperangan. Awas Rawatan, Jawatan Bangeng Bawara. Ini Nata Manjura, Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Wong ambeien. Malah cengengesan. Kleru wae. Iki mergane patimu gunggung arepe. Mempeng salah. Kok melayu ndono iki lho. Weh, adalah. Gunggung arepe dhewe buntu Petro darane. Awak musuh teng mriko kok mlayu mriko edian arsa manijat ning alam jagat kang pinunding. Oh ye. Pun ge budal. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa.